Banteng kok roh duit, roh daster. Kok gumun aku. Saya ngangon bareng gitu. Weteng po jedor jan itu ki. Iki ngatur matur Sibadun. Yang tanpa bebidan. Tasih sinarikan saking kadang-kadang putra Samudra Budaya wonten kadang ing dalu punika. Ugi tasih sinarikan lumantar kadang-kadang MP Audio Sound System West Multimedia Video Syuting matur Sibadun. Wah, yo iki bos, wae iki bos. Putra Samudra Budaya. Oke, engko tak tambahi Mas. Tak tambahi gawean maksudnya. Niki dipun lajeng ke acara. Apa diselingi langsung napa langsung? Langsung mawon nggih. Duka padicara sangjengipun sampun paripurna tarima solawung utawi badheken menika nglajengaken adicara salajengipun ingkang serbat tari bujang ganong kanggo adik-adikku sing ngayahi jejiban bujang ganong. Ayo le cilik-cilik ning pesonamu Putra Samudra Budaya. Wis siaga enggati lumaksana ing diri. Ayo Mas Aryo Garjo Budaya. Yo, wedes. Oke, monggo Mas Aryo CS Putra Samudra Budaya. Apa le? Cokot semut. Was, yo. Yo. Cip. Alah ger alah.
nih. Awake lemu iso salto prajajar. Kowe yo. Kon diet moh. Dah, tenan to kan dia. Oh, oh. Ya. Umur iki gak iso ngapusi umur. Wonge sikile lara, sikile lara. Angger cah cilik gak akan ngene. Iya ta, akan ngene. Oh penyakit. Kena asam aurat. Oh iki lho gemik lho. Mula, nek angger dolanan ki aja dolanan watu. Piye? Hop, ono wae. Yo alhamdulillah penontonnya jek rodok rame. Ngomong toh? Ngomong. Apa? Ngomong apa? Nek aku ngomongan, kowe nyaut. Ya. Nek aku ngomongan nyaut yo. Ya. Yo ngene iki warga ndi to? Aku ora genah. Iki desa ndi to? Bogor rame. Bogor rame, penontonnya juga rame. Ya. Saut lo ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngajare kon saut. Kowe iki nerokno sik. Ya. Aku omongan diterokno. Iya. Aja mbok saut mike. Oh. Alah, ngomong rogo tuwek angger juga to, gos-gosan. Ya bener MC-ne. Piye? MC-ne lha apa? Gerangan rada rabi-rabi malah ganong ae. Ayo. Uluk salam jal, uluk salam. Uluk salam. Assalamualaikum. Aku ra iso kok. Kowe ra iso? Gak iso. Ya wis tak dungan aku ya. Iya. Rele. Gini sikilem gini. Lah iya. Ida sisanmu malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula niki saking grup seni Barong Putra Samudra Budaya. Nggih. Teng mriki lha apa nggih? Duh, matane. Koyo. Lampu iki lho nyorot mata ya. Aku jane gak iso ndonga. Ben didungane MC-ne wae ya. Aduh. Aduh. Piye? MC. Kudu ngono kowe wae ya. Heeh. Butahe aku tak bet wis balik bayaran kok. Oke. Kowe sik lah. Wis mengke-mengke. Duit wae. Aku wis sawer 500 ngene kok. Kowe rong itu ae. Lah aku sentuk kono ae. Apa? Iya. Pemanasan. Aku. Iya, oke. Para nono kayak. Tuh gentung jos. Abjar.
Ki. Ki. Kowe nak balik rokoke balekno. Heeh. Lah iso, kowe nak ape balik rokoke balekno. Tepuk tangan. Rambut. Sikile lara, sikile lara. Amin. Sikile kena ngopo to jane iki? Oh, lah keceklek. Kok kakean ngene. Ndak iso kakean ngene. Oke. Wis apik kuwi. Rasa dipaksa, rasa dipaksa. Manuke. Sikile ganti sana. Kowe. Kok ora galak piye? Ya oke. Ayo. Cakra budaya. Buana nggone wong kono. Oh. Oh. Was, jangan ditiru. Was, yuk, tepuk tangan. Iya.
Tes. Yok kanca iki sek kepira alerap-lerap banyu ning segara Sosok jajan. Anglian numpak perahu layar ing dina Minggu ke pariwisata. Hup. Trep. Ayo sholah bareng yo. Ih, ngatur-ngatur